Yo, ayo. Sugeng panggilan umat nunggu Trisakti. Wadene dari menika badhe ayai Chandra Tani cariyos Bapak
Wono Mantani. Moga keberuntung Warogo. Prabu Puntadewa. Dalu menika badhe dipun ayahi dening abdi. Wadene Raden Bima. Dalu menika badhe katindhakan sedherek waniyati. Raden Permadi. Dalu menika katindhakan sedherek Asmi Alfedi. Wadene Raden Nampul katindhakan sedherek Dumono. Raden Sadewa dalu menika katindhakan Raden Mas Radia. Wadene Maisa Seko katindhakan sedherek Ambung CS. Pengantin muda dengan Warogo itu Bapak Wono Mantani. Sugeng Alisani Nur Mati.
Ayo kami bersatu Satu padu Asal itu Mengasah hidup wajah Kita Pak
joget dan orang ngetok itu nopo sok.
Ya, papan wong empat dari papan. Mau nggih. Kami radio bolo ada itu satu bapak alas orang alas orang bidol sambil bolo pungkasan kuat bolo apa unggul itu
sedaya patirsa bapak ing cayos bapak Kolowardo satria-satria Pandhawa ingkang paling ajeng pada saking bola pun biasa anggota patriarken pesan kawan dia ini juga orang yang paling kuat kuat untuk bisa